Tali dhisik panjenengane Pak D Gareng. Tralala. Oke, siap. Munggah ning pepanggungan monggo Pak D. Kambang suling kumandang lalane. Selamat malam. Sugeng dalu Mas. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anyep. Pertengahan poso nek rezeki teko. Alhamdulillah nggih, Pak. Alhamdulillah kena nggo tuku astor. Kok iso astor lho? Engko cepak-cepak nek godho. Oh, nek godhok ya. Berarti nek jenengan ora ditanggap ning kene, ora iso nyangoni anak putu. Wis matur nuwun pokoke niki tegese kaya dene kanugrahan. Kanugrahan kados anu nggih ketiban sampur nggih. Barat niki luar biasa. Pripun? Ngerti nek enek kere kesakat tenan iki. Nggih mboten kere jenengane piyayi hebat ning TikTok wis. 15 dina ora nyambut gawe Mas Putut. Nggih, Dalu alhamdulillah. niki matur nuwun sanget Pak Camat Barat, Nggih. Bapak-bapak kepala desa Betul. sekecamatan Barat, Barat. Ugi betul. sedaya warga masyarakat. Nggih. Alhamdulillah muga-muga berkah barokah sedayanipun. Amin amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin. Nggih. Udan tanpa leren. Estu. Deres tur nganggo banget. Tenan niku Pak D. Muga-muga derese udan iki padha karo derese rezekine warga masyarakat ana ing kecamatan Barat mriki Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Sehat Mas. Alhamdulillah pangestunipun nggih. Alhamdulillah. Nggih. Mayang terus. Alhamdulillah nggih nembe pisan nggih. Somben mei kula tusan. Nggih petuk jenengan barang somben mei nggih. Nggih. Udan niku mau ket sonten Pak D. Leres. Nggih. Ning mriki gesek nek mriki. Mriki maksudnya mboten patek banjir. Mboten banjir. Ngen kula mrika. Banjir niku nganti sak gulu. Banjir iki ngantek sak gulu, Mas. Banjir niku sak gulu. Kuwi sak gulu tenan kuwi. Sak gulu pitik. Dadi monggo diterusne Pak D. Mboten. Tak kira nek jenengan terus ngomong-ngomong perkara udan ngono. Mboten. Nggih. Lah iya, nggih niki acara ulang tahun. Betul, ulang tahun Kecamatan Barat. Kecamatan Barat ingkang kaping 23. 23 tahun. Betul. Ngiras pantes kali syukuran bapak-bapak kepala desa Tambahan 2 tahun jabatan. Nggih, jabatan. Niki nek nggen kula mrika arane nyewu ngiras ngijing. Lho kok saged? Kudune iki ulang tahun kecamatan sing 23 tahun ki wayangan dhewe. Nggih. Lah paguyuban kepala desa ki ya gelar wayang dhewe. Paguyubane wayangan dhewe. Nah, Ya kepala desa per desa ku ya wayangan dhewe. Kudune. Dadi mula nek nggen kula nek kenten iki nyewu ngiras ngijing. Alias Ngirit. Lho, tegese sing penting wis kaleksanan sak kabehe. betul, nggih. Tegese ya rasa syukure atas dua periode jabatan kepala desa nunggil nyawiji dadi siji kalian Ambal Warsa Kecamatan Barat ingkang kaping 23 taun. Nggih. Donganipun warga masyarakat Barat tansah pinaringan sehat jasmani sehat rohani pinaringan bagya mulya donya lan akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, nyenengke. Sampun pendak tahun wayangan ta nggih? Alhamdulillah 2 kali niki, Bu. 2 kali. Oh, nggih. 2 kali. Pak PLT Sekda menika ugi dalang lho. Pak PLT Sekda Kabupaten Magetan. Oh, nggih. Pak Winarto. Pak? Pak Winarto, sarjana seni. Oh, Pak Winarto niku dawuh. Nggih. Kok nate ngejak jenengan? Alhamdulillah dereng. Akhirnya alhamdulillah ampun. Dereng. Ning ya mbok menawa. Mbok menawa lantaran Mas Putut mengke terus Pak Winarto dagelane Winarto. Terus aku dadi makelar dalang ngono. Mboten tegese iki gethok tular. Oh, gethok tular. Wong jenengan yo laris kok. Iya. Mengke sing ngasta Pak Winarto dagelane Winarno. Suwinarno. Asline jenengan asmane sinten to, Dik? Dion Winarno. Nganggo Dion barang. Lho. Dion niku Ngadiono. Oh, Dion. Nggih.
Sungkem bekti kula Pak Camat ugi perangkatipun sedaya perangkatipun bapak-bapak unsur keamanan saking Polsek saking Koramil ugi parang rawuh sembah nuwun. Sedaya kemawon nunggil nyawiji dadi siji ngetokke nek barat niku kecamatan sing guyub lan sing rukun tentrem lan ayem. Nggih. Nggih. Wah ngeten niki tahun ngarep mesti wayangan melih enten mriki melih Mas. Insyaallah duka nggih. Nggih mugi-mugi mawon Pak D. Harapannya kan begitu. Ngeten, wong kantor camat utawa kecamatan niku lak melayani masyarakat sak kecamatan. Betul. Niki perlu ditarekne kalau warga masyarakatnya sak kecamatan. Oh, ditarekne. Tahun ngarep wayangan mulai cocok. Loh, kalah masa Pak Camat. Pun. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Suara Tuhan. Pokoknya tenan. Wayangan meneh sasi ngarep. Sasi ngarep. Tahun ngarep. Tahun ngarep kok. Barat niku ten pasar niku nggih Bratayuda niku wayangan ben taun. Kok barat Bratayuda? Barat niki, pasar barat niki. Niki lak sampinge enten pasar. Oh, peken to niki? Peken niki. Oh, terus niku ben taun wayangan terus ngene dalange kula pisan tok nembean. Oh, alah sing barat niki to? Nggih. Lho, sampean iki lagi ping pisan. Tembriku ping pisan. Oh guyumu nyek lho. Lah sampean wis tau dagel ning ngono, Rum? Belas. Yo belas kok. Ngono bae. Golek kanca kok ya. Golek kanca. Nggih. Ugi ngaturaken apa? Cah cilik aja omongan. Oh, tak kira ketekak kok ngangek kok. Ngaturak. Non. Kuwi anakku lho Mas, sampean aja neko-neko lho, kuwi anake dalange lho. Oh niki putrane jenengan ta Mas? Oh sampean kok ngelokne ketekake sampean sing rene sing ngundang sapa? Nggih ngapunten Mas. Lah ngakek-kakek kaya kucing kepidak ngapunten Mas. Lah aku bapake kucing berarti. Putrane jenengan. Heeh. Ngerti aku kok wedi giram-giram arep metu rene wah tuakut lewat kono. Ketok nek dalange ora tau ngajak piknik anake, mula anake ngerti aku wedi iki tegese bocah ku rung tau ditontonke kethek ngono. Lho. Sampeyan iso ngomong perkara kethek lho. Lho iki mriki niku Gunung Lawu. Nggih. Yang menaungi Kabupaten Magetan adalah Gunung Lawu. Gunung Lawu niku nggene kethek Mas Gareng. Oh. Suatu saat Mas tak bedheki Mas ya. Tak bedheki apa tak omongi? Tak omongi. Gunung Lawu ki kobong Mas ning ngono. Kobong. Lah keluarga kethek ki do mlayu kabeh medhun ning Kabupaten Magetan Mas. Keluargane kethek. Dadi enek bapake kethek, ibuke kethek, karo anake kethek. Suatu saat Mas, ketika itu anak kethek ki dituwabrak karo truk tronton. Bus, anak kethek iki mau mati. Bapake kethek nesu ora Mas? Ya nesu. Sabar Mas, sabar. Sik to Mas. Jenengan sing ngendikan iki lho. Enek anak kethek ditabrak karo tronton. Dus mati. Ya ta, anak kethek mau mati. Bapake kethek nesu ora Mas Gareng? Nesu. Sabar. Sesuk gawe neh sabar. Lho aku ki berarti bapake kethek to. Malah jenengan wis hafal kethek to Mas? Lah apa emangnya? Oh, kethek. Iki umpama nek gedang karo enek iwak teri. Iya. Kira-kira kethek iki milih mangan sing ndi, Mas? Ya pilih gedang to, Mas. Padha ketheke lho kok ya dadakan. Nah ya, iki mau cara sakler kabeh entuk sakler. Heeh, nggih, mboten ana-apa. Monggo Dek, anu apa kuwi? Monggo Pak De Gareng nggih. Nggih, Mas kethek. Anu Mas Dalang, alah. Dadi melu padha klerune to ngene iki. Senengane kok kethek kok omong-omongan dibayar iki lagi ning barat kene iki. Senengane kok kami sosolen. Tegese ngeten lho, Mas. Napa ngomong-ngomong perkara napa? Oh ngomong-ngomong tegese pripun tegese nggih. Tegese sowan dalu niki. Nggih. Iki ngonceki masalah warga masyarakat utawa kecamatan Barat. Pripun dionceki pripun? Maksud iki didongake lho, Mas. Didongakne nyapa kok didongakne mau wis didongakne kok sore mau. Maksudnya ini ngene Mas, maksudnya iki diberikan dukungan. Lah dukungan iki bar pilihan kok didukung neh nyapa? Astagfirullahaladzim. Iki wis bar pilihan Mas, kepala daerah itu sudah pilihan nyapa tetep didukung neh. Sabar. Nyapa? Bapake kethek sabar. Poso sabar. Maksudnya iki kita berikan support. Support ki masamu piye kuwi? Nah, kita laradong to. Tegese iki kita berikan semangat. Semangat. Nah, kangge kecamatan ana ing Barat mriki. Ning ngaturi semangat piye? Semangat. Ya tegese semangat dengan hari jadi yang ke-23 tahun. Mbah ini bisa dikatakan semakin maju, semakin dewasa.
kedewasaane Kecamatan Barat untuk kemaslahatane warga masyarakat sekecamatan Barat. Siap. Nah, dalam menjalankan tugasnya lebih semangat lagi. Betul, semangat tegese semakin mantap untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan. Nggih. Ngono lho, sing tak karepne ngono kuwi. Kok kurpa anggah dicegali ae. Nek awon nek ora padu ngopo to jane iki. Poso lho, sabar, Bapak kethek sabar. Biasanya tulung aku diukai campur sari no, nggih. Nggih, sekar kenangan. Nggih. Siap Pak De. Den bayi enten mriki. Nggih, niku piyayi niku pokoke kula ewer-ewer terus pokoke mengestoni kula. Lah katok amah apa piye kok dewer-ewer. Maksudnya niku kula suwuni pangestu terus ngoten. Oh, waduh Mas Yogi Bagong pun dangu anggenipun dados yoga beduk. Wah, sampean ki piye to? Kuwi pepundenku lho ngawur. Pepunden. Heeh. Kok ora diobong-obongi nek pepunden. Oh, pepunden tegese iki pini sepuh senior. Sungkem kula bekti hormat saya untuk Mas Yogi Bagong. Pak De Gareng menika wau ngaten Pak De. Pripun? Menika kula wau saderengipun minggah panggung wau kula pun diaper-aperi kalian adik kula Birgita niki. Niki Birgita niki. Niki wau pokoke intinipun wonten fans yang dari Belanda. Londo. Ya ta? Londo. Nggih, fansipun Mbak Birgita kalian Mbak Elisa Orkarusa Lasso minta untuk panjenengane menika gambyong. Mbak Birgita kali Mbak Elisa. Kalian Mbak Hanaluka. Oh, Mbak Hanaluka. Lah Mbak Elisa? Mbak Elisa kersane lenggah rumiyin. Oh. Lah piyayine Londo pundi? Piyayinipun Londo menika taksih mresani live streaming. Nggih manggenipun ten Londo mriku. Oh, dadi Londo iso streaming sak niki. Bisa. Malah benjing menika badhe ngersakaken rawuhipun pagelaran wayang kulit wonten ing Belanda mriku ning tanpa dagelan ngoten nggih. Mboten ngagem gareng to mriku nggih. Kula wengi wayangane Mas. Napa? Kula awan kok mengke kok. Lho, awan to? Awan enten uyon-uyone mengke kula kok. Lah uyon-uyon mosok didageli. Enten carane MC awan kok. Oh nggih. Kok panggah ngeyel to sampean ki. Ning kono ki angger awan ki uyon-uyone ning kono mesti udan. Sampeyan ora ngerti ning kono ki mesti hujan salju. Sampeyan urung dagel, kuwi sampeyan wis keteren ngene wis dadi es. Oh. Kuwi udane awan. Awan. Berarti esuk Mas aku. Esuk. Esuk yo malah saya nemen melih, Mas, temriko. Jadi cuaca di sana itu apa menika kebalikan saking mriki. Mriki biasanya udan niku kan bengi ngaten iki wau. Mriko malah esuk. Jadi kalau pagi itu di Belanda itu malah saya nemen udan apa jenenge terus salju, angin niku komplit temriko. Iklime ngoten nggih. Nggih, Dadi critane kuwi engko ya ora sida esuk ora sida awan wengi wayangan ya ora sida, Mas. Loh, kok iso lho? Ben sisan padha sing ramangane. Nggih, menika kala wau wonten dawuh sugeng dalu Pak Dalang Putut dipun tepangaken kula Bapak Oka Wibowo saking tlatah Amsterdam, Belanda. Oh, Londo. Kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi menika wonten pamundutan beksan Gambyong Parianom. Nyuwun piyambakipun Mbak Birgita request menika kula aturaken kagem Bapak Sudarsono. Mboten agem mantep nggih Pak niki. Bapak Sudarsono kalih barisan Jokowi Loversnya sugeng amirsani wonten taliasipun. Lho kok dereng kula tampi menika Pak. Mboten Ding. Lestarilah budayaku matur nuwun. Kira-kira nek urung nampa digenahke. Boten Ding, boten. Nika ugi wonten pamundhut Pak De Gareng. Assalamualaikum kagem Mas Gareng, pangapunten. Nyuwun gah aku nek ngono. Napa to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora nek kok salam mengke babar ora nek. Wacanen wis, wacanen. Wis. Assalamualaikum WRWB. Cobi. Pak Dalang kula nyuwun gending gugur gunung kalian cengkir wungu. Ning nyuwun tulung, Pak De Gareng niku rupane elek mengke ampun beksa nggih. Oh nggih. Nggih. Niki lho sing matur niki. Iya iki bener, tapi tulisannya sing Pak De Gareng ampun beksa iki sing endi? Wah wis kena anu banyu udan luntur. Mengono kok suwi. Nggih. Menika dipun pinangkanirin nggih Pak De Gareng nggih. Tari Gambyong. Nggih, ning sanes Parianom lho. Rusak.
Gambangipun PKJT nggih, benangipun lulurolone non tak ketak terang dadung tak tantang lundung. Nah, nggih. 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 Nek teng mriki lunem Luluro luro jinem tempyong. nek Karanganyar moji roji. Moji roji. Heeh. Mas Wakil, Gambyong PKJT.
Matur nuwun menika kala wau sampun dipun pinangkani nggih Pak De Gareng nggih. Dawuh saking Pak Oka. Ya, Ingkang betul. saking Londo. Betul. Pak Oka pancen oke menika nggih. Nggih, nggih. Nggih. Gambyong Parya napa iki? Mak PKJT. Moromoji nggih. Mbak Birgita karo Mbak Hana Loka. Hana Loka. Matur nuwun Pak Oka. Nggih, Priksani. Ugi saking Belanda. kula kintunke kangge dulur kula ingkang wonten Tanjung Priok. Oh, Tanjung Priok. Mas Tarno Tania Jaya. Oh ya, nggih. Pak Trimo ingkang saking Untara Nadi niki nggih rawuh. Pak Trimo saking Untara Nadi wong nggih. Oh kalih Pak Deas Moro Santo ugi rawuh menika. Matur nuwun, Nggih, Wah Jan nggih. Matur nuwun Pak De rawuhipun. Kaya krungu-krungune nek kene nek wayang. Oh lah nggih no, piyayi budaya kok Pak De. Leres. Nggih. Mangke katuran minggah panggung. Mengke nggih gara-gara. Nggih, aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menika sampun dipun tunggu-tunggu Pak De Gareng. Nggih. Panjenenganipun Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oke, nggih. Monggo. Monggo Mbak Jan, Mbak Elisa. Mas aja Dipera. Sugeng dalu Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mak Cange Yulimbo. Iya, Mas selamat Dalang Butut Puji Agus Seno. Jane sing endi to jenenge? Ketrek. Papat cara wong lanang jeneng papat wis Putut Puji Agus Seno. Putut Puji Aguseno. Kamu juga panjang? Apa? Elisa Orkarus Alaso. Iya, tapi kan panggilan jelas. Apa? Ceto nek manggil yo L gitu aja apa Elisa gitu aja. Enggak mungkin kan panggil apa Orca, apa Lasso ngono ra Nah kalau mungkin. Putut itu panggilannya gimana? Ya kalau itu bisa dipanggil semua Putut. Namanya Putut ada pasti. Oh, tapi bukan Putut DG Channel bukan ya? Oh bukan. Soalnya lagu kenal Putut orangnya. saya, Mbak. Iya beda. Uangnya repot lep nikah. Lagi lab ya. Iya. Puji yo kenek. Iya. Iya kan Puji yo kenek. Kenek kok kenek ini gimana? Ya, Kenek itu sini loh. kenek. Kenek ini sini. Ketek. Oh, Kelek. oh tahu gitu kok. Oh, tahu. Iya tahu. Ya Agus yo akeh. Iya. Agus Seno. Buntung. Hah? Agus Buntung. Agus Buntung. Iya. Di penjara itu Agus Buntung. Seno wis ngarani. Iya. Ya kan. Dadi wong lanang kabeh dipek dhewe. Iya. Iya, dipek dewe. Iya. Nah itu namanya siapa? Itu sisinya. kan? Iya. Ini beda. Kalau ini kan kelasnya Win-Win ini tadi ada Winarto, ada Winarno kan. Iya. Ini kelasnya Win-Win. Kalau Pak Winarto itu pejabat PLT Sekdala dia itu pejabat apa? Pejabat PLT Sekda, kamu pejabat apa Pak De? Wakati Bilda. Wakati Wedian. Pilda. Apa aku irung tahu ngerti aku? Wakil Kepala Penitipan Mobil dan Sepeda. Waduh wae. Oh parkir ngono wae ku dadak wakati. Mboten Pilda. sombong Mbak Elisa. Arepa Mas Gareng niku piyayine seniman. Ya. Malah garwane malah napa jenenge pegawai pemerintahan ten Pemda. Om Mekaten wah nyolong ketek Pak De. Pemda. Nyolong ketek gitu. Nyolong ketek. Pemda niku garwane ten Pemda. Setap boten Pemda. Boten setap. Apa? Pemda niku singkatan penyanyi dangdut. Oh, aduh, oh mulane. Ora ning saiki wis ning Pemda tenan kok, Mas. Oh nggih. Ning Pemda Wonogiri. Oh Pemda Wonogiri. Setap pemberdayaan dan stamina kerja. Napa niku nek disingkat? Godhok wedang. Tak kira nek singkatan. Penting loh kuwi aja diremeh-remeh kuwi penting. Nggih kula ngaturaken gunging panuwun ingkang Iya. tanpa upami. Iya, Pak Putut iya, Mas Bu. Dalang Iya. lan sedaya Pak Lurah Bu Lurah ingkang sampun
No derek napa jenenge nggih urun nggih iuran menika dados saged nggelar wayang ringgit purwa ringgit wacucul wonten ing wacucal kok wacucul nggih gimana? wacucal Ringgit wacucal. nggih wonten ing antawisipun sesi poso menika nggih ing sasi ingkang sepen menika sepen ora sepen. iya ya kan Sasi sepin nggih. sepen menika kula saged dipendhawuhi sowan wonten mriki mugi berkah barokah palura-bulura. Piyayi mriki do ngowen kabeh kalian jenengan, Mbak. Oh, mosok. Mbak Elisa saged sasi poso, yo sasi poso. Awas ngemboten lah. Iya, nyatanya begitu. Mboten niki wae Pak Sekda sampun napa ngendika yang utama itu adalah menonjolkan dalang-dalang lokal. Betul. Nek iso aja nganti sing copo-copo disugihke dalange dhewe termasuk menika. Pak Putut menika ini putra daerah lan masih banyak lagi dalang-dalang dari Magetan menika digelarkan wayang supaya bisa diuri-uri budayane lewat yono sesuk ana versi desa lah. Sutitan lah. Aku melu ngempet aku ya. Alon. Ya itu. Sing ngomong kono sing ngempet aku. Ngomong iki alon-alon ditata, aja digarap koplo ning digawe ladrang wae. Kayak tawang ladrang. Pesake penonton ya belan-belan. Belan-belan. Pokoknya tapi kalau ya punya dimaklumi kaca. Mas Betul. Karena Mbak Elisa ini kan asli dari Sulawesi. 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 Sulawesi lah Pak De. Sulawesi. Beda arti lah nek ning Jawa suwali katok cilikan. Apa? Suwali itu katok cilik. Oh, Sulawesi itu katok cilik. Iya, kalau Sulawesi berarti katok iki seko wesi. Ora lah piye le pipis aku. Pipis yo karek. Piye kon? Ya carane pesene iki sing beda nama, beda arti lah Pak De. Sulawesi itu daerahnya mana, Mbak? Daerahnya? Daerahnya mana? Lambelu. Seprono, seprene. Atos tau malan. Iki dalang. Aja dilambek-lambekke. Aku cuma menjawab pertanyaan Pak De. Lho lah iya, tak kok Tadi tanya apa Pak? Sampeyan daerah pundi, Mbak? Daerah daleme. Sekolah Lambelu. Kandani ngeyel. Anda nono Pak De. Lho, sik kleru kowe. Aku lu wis ngandani pertanyaanmu apa? Daerah jenengan Lambelu. matur nuwun ya Mbih, Lambe. Sik. Piye. Tengah-tengah. Piye. Kuwi nama daerah. Nggih. Nama daerahnya Lambelu. aku ki takon kok malah lambek-lambek kene. Nama daerahnya mana? Lah yo piye sih Lambelu? Lambelu, LAMBLU, Lambelu. Genti tekono ana desa ndi ngono Pak De desane? Desa? Lah ya kuwi desane. Desane Lambelu. Nggih, kuwi mbokku nek bapakku seko toli-toli. Sik. Apa? Bapakku Mboke saka Lambelu. Sing Lambelu ki mau sapa? Mbok. Oh, Ibu Lambelu. Mama ya. Bapak. Seko toli-toli. Tok Seko toli-toli. Kok kaya ngerti alamat Kaya tau krungu aku yo an. Kaya tau ditanjakne awake dhewe ya. Napa tahu pernah ke sana Pak Dalang? Tahu, kula kaya tau nanjakne niku ngoten lho, jenenge toli-toli niku tau nanjakne. Jadi toli-toli apa mau? Niku panggenan ibuke saka Lambelu. Toli-toli ketemu lambe dadi Dadi Mbak Elisa iki. Kula meniki cedu. Mak bedunduk terus. Nggih, pernah ke situ. Pernah ke sana. Oh, Tahu iya. krungu Mbak, sering-sering tahu krungu. Ya, Terus dadekke anak loro Kalau niku Lambelu ketok. tuh kecil, Oh, kalau Lambelu toli-toli kecil. besar. ya ora mesti. Itu daerah kok. Oh, daerah toh. Ih, Yo ora mesti. ya pokoknya aku nderek mangayu bagyo ya pedalang. Iya. Mugi-mugi sedaya pangajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng. Bapak Ibu Mbak. engkang rawuh Pangajeng-ajeng. ceng-aceng. Pangajeng-ajeng beda. Pangajeng-ajeng Bapak Ibu sedaya menika ingkang maklempuk wonten mriki. Maklempuk. Nggih. Berkumpul. Maklempuk ini. Melumpuk. Melumpuk. Nggih, melempak. Kados rai niku lho Mbak, melumpuk. Melumpuk rainipun. Malah ngeloke mau wis lambe saiki ganti rai. Pripun to? Ngempal. Wonten mriki kula cuman bisa berdoa. Semoga doanya selama bulan puasa diberikan berkah barokah. Iya. Bisa menyambut hari kemenangan dengan penuh sukacita.
paringi kebahagiaan sesuk iso nyangoni anak putu linuwe pokoke rezekine iso gangsar. Ngono ya? Iya amin. Kira-kirane. Amin. Wah, muda bertalenta. Wah tenan. Asli saka Sulawesi perpaduan lambelu dan toli-toli. Iya. Ning ngudi budaya Jawa. Nggih. Wah, sekolahe Mas Pripun? wis S3. Oh dokter to sakniki, Mbak? Dereng, nih disertasi ini belum Oh, hampir, selesai. hampir, ya. alhamdulillah. Cek, Menuju disertasi S3. agak panjang. Menuju S3. Ya, PGS tuh nih nggih, Pak De. Ini adalah hal yang nyata kalau seniman itu tidak apa jenenge jangan dipandang sebelah mata, Mas. Alon. Nyatane Alon, panjenengane sekolahnya dhuwur. Oh, S3. Panjenengan nggih, Kula inggil kan? nggih S2. S2, S2. Wah, siji pilek aku. Gaun. Sampean S pira? S2. S2. Sampean pira? Telu. Cita-citaku S6. SNM. SNM ki apa? S6 ki enek. Oh, napa? Sinten sumerep silit sapi saged singsot. Lah kuwi S6. Bojomu malah SPD MMD no. Apa itu? Sekolah pedot del mergo meteng dhisik. Loh, kok sampean malah ngerti? Pak De niki kalau Kuwi kok Aku berdiri kamu terus. tersinggung apa Pet, gimana? inspirasi. Hah? Wong sing ngetengi ya padha bareng kok. Ora ngono kuwi. Bojoku mresani lho. Nggih, menika titip-titip salam yang nonton via streaming niku Ya. banyak ya penggemar-penggemar ingkang Betul. penggemar budaya lebih tepatnya Nggih. menika saking Purwokerto ada Romo Ngalan, ada dari Klaten Bayat, ada Pak Mario, ada Pak Trimo Mas ini Mas Arif yang merapat juga matur sembah nuwun sedaya mawon ingkang boten saged kula aturaken setunggal mboko setunggal matur nuwun penggemar budaya. Elah. Niki mau nggih saking Mbak Rendra ugi wonten. Mbak Rendra kuwi fanmu Pak Rendra. Sik tak anu. Sik. Pak Asmoro Santos duduk ya. Sik. Pelan, tenang. Ki mau ya umurnya. HP-nya adalah kok Oh, udah anu. kalah sama HP dagelan ya. Ini baru nih apel kroak nih, senggol dong punya Pak Apa? Gareng nih, Mana? senggol dong, apel kroak nih. Mana, Aduh, lihat. Nih, apel kroak nih baru nih guys, nih Oh senggol iya, dong. pay letter toh itu berapa kali pay letter? Astagfirullah. Dagelan kondang kok tuku HP pay letter. Cash lunas, Mas. Nyicil. Podo banget. Podo banget. Nggih, saking grup Krida Yuga. Nggih, mungkin badhe nyumbang nyanyi saking Kawedanan. Oh, siap. Nggih. Menika ugi wonten Mbak kagem Mbak Limbuk wonten Pawiyatan Agung. Kula nyuwun langgam seluning yasanipun Ki Dalang Haji Sukron Suwoto saking Blitar. Dipun bawani lanjut dangdut. Oke, nggih saking kula ayam. Kok ayam iso ngirim WA ki model ayam ngendi Pak? Oh, De? ayam Zaman panggang. saiki canggih tenan, pite iso ngirim chat. Ayam panggang gandu Oh, bosnya lah situ. ngono sing ceto lah. Tak sing kira ceto. pite iki piye le chatnya. Ya ceto itu kancanya cedul Ya, ya. ceto, ya. Ujung dalu nderek monitor Mas Bro salam saking sedaya monitor live. Loh, kok saking sedaya monitor ya? Salam Semua kagem monitor. sedaya monitor live streaming salam rayu saking Pak Tarno Jakarta. Oh, Taran Nggih. wis ngendi-ngendi lho. Jakarta, Purwokerto, Klaten, Londo. Londo, Papua. Londo wae nonton wayang kok piye. Pandake. Londo nang nggonku nek wong dikeplekke ning meja. Mas ya ampun ra pareng ngono kuwi. Sampe Iya, arep lagi ngomong bulan perkara puasa remi lho, to. Ade. Aja ngono kuwi to. Lah ngopo sing ngira entuk ki sapa? Hah? Sing ngira entuk sapa? Londo kok keplek iki lah padha karo remi to sampean. Lho Remi ora totoan kok. Remi kok ora totoan ki apa Lho terusan? cegah lek kok. Olah. Pak Babinsan iki galak lho Mas. Ora masalah. Aku ora Tenan. kena kasus kok. Ayo dikenake sik iki Ayo urusan. tenan lho iki Pak Babinsan Iki iki menyangkut hidup lho iki. Iya. luweh-luweh nek bengi. Lah nek kertu Londo dikeplekke wong mergo iki nggo cagak lek nunggu wayah sahur kok. Dicekel. Dadi ora totoan. Ora. Lah terus gunane remi ki nyapa? Sing nganggo totoan ki apa? Prei wis 2 minggu kok totoan. Oh iya, Dik. Ora sida dicekel sing nek bengi kuwi. Nguyuh kuwi ora terus Apa kok dicekel. Dicekel ki ngopo? Nggih, menika wonten pamrut Mas. Napa? Menika Aja saking mesul lah, Pak De. panjenengane Bu Susi Bu Lurah Klagen mengke Bu katuran Susi. nyanyi minggah wonten ing Oke. panggungan. Mangke napa sakniki? Mangke betul menapa? Bibar Sakniki niki. napa riyen? Oh iya, Nggih. Mbak Elisa. Oke, heeh. Ngaturaken napa Sri Uning niku wau? Napa Nggih, caping saged gunung? saged. Anu Mbak, kula nyuwun request jenengan Mbak. Kula niki kan Request? pengikutin jenengan teng YouTube to. Napa nggih? Elisa lah. Urkarus channel niku wae lho, Channel. nggih. Channel niku wae lho, Iya, nggih. iya.
Niku jenengan napa jenenge ngagem topi merah niku gitu. Terus ngagem topi merah terus ketoke sing modele niku Mbak Wahyu niku. Oh. Anune- Kula piyambak itu. Modelnya- Pesiar kan? Ya. Itu Lagunya pesiar apa itu lagunya? Coro Jogja itu ya. Ya lagunya apa? Itu lamat Wuska Oh bukan Putri bukan Jane. yang itu. Oh yang mana sing kundi-kundi? yang kursus ndalang itu loh. khusus aku kok Sampai malah lali toh, aku penggemarmu loh malah. Ya genano dhewe. Aku kok lali. Sambung Pak. wanci dalu. Oh, sambung Iya. wanci dalu. Nggih, nggih, nggih. Nyapa pelilak-pelit iki nyapa? Ora, karepku ya tak kon nulat kaya Mbak Elisa ki lho, Mas. Oh, tak tembak. Dus. Ora, bul. Kowe ra jobelan. Berpati kok. Kaya peka-pekane Wah, lho. iya. Ya, Dipun bawani oke. nggih Mbak Elisa nggih. Nggih. Dalang kok ora dobelan ki terus piye? Aku ki nek nganggo sing dawa ngono kae risih nek kene iki klet-klet ngono. Iya, kowe duwe dawa katok dawa siji tok. Terus sing ngisore tulisane babe. Dudu. Apa? Katok training nek tulisane SMP Muhammadiyah. Menyek iki. Wah, SMP Muhammadiyah. Aku dhisik elek-elek SMP siji Magetan lele. Lele. Ya ora elek wong apik kok elek. Iya. Bawa Mbak Elisa. Nggih. Hemanipun yayipun krami. Tepuk tangan. Ini saya luar biasa sound sistemnya. Ini mic tekan sampe tetap krungu iki. Iya, Niki iki saya ados saya penak kok, Dik. Api banget. Wah, apikne iki nek mbokane perapatan Magetan kon. Perapatan Magetan. Saya ngono. Sun ingkang hanggarwa. Mbak Elisa, Pak Degaring ugi menika mengke badhe ngersakaken loro junggrang panjenenganipun Bu Lurah Manjung. Oh, siap. Bu Lurah Manjung terus Suka, Bu Susi. Bu Susi. nggih. Terus Bu Lurah Manjung. Nggih. Nggih. Oh, Pak lurah-lurah kan nembang kabeh. Iya. Oke. Syukuran Tapi kok. nggih niki mboten apa-apa mengke epet-epet. Enggak apa-apa. Kok kepet piye? Kok? Kepet-kepet. Apa? Dekat-dekat aja gitu. Empet-empetan. Epet-epetan. Ora Ya, kok itu. lurah kok kepet-kepetan. Ini loh, ini apa ini? Gini. Mepet-mepet. Nduk, panggungnya cilik. Terus itu melu bodo lho Mbak ini. Wengayung rucit wae prantene mersa sekar jebol nimas uga nanggapi Kenginggil Mbak. Nanane nanana. coba ya aku ngikutin Pak Dalang. Oke, siap. Pokoknya nanti bisa bonus kangge jenengan sakler gro. Enggak nggih. Apa itu? Saler bro itu apa? Gro itu rokok. Oh rokok, aku kan rokok. Ya Wah. dikasihkan itu, cindil itu ya sampingnya jenengan itu. Endi? Sampean iku lho kok. Sampeyan ngaran aku cindil tak antem iki lho, Mas. Ya apa? Aku wis tikus. Oh. Malah nemen parat. Malah ngaluk. Ayatna sembung rasa Sip. Wah. Dasar piyayine cantik tesih timur dereng kagungan garwa. Nah, ndi udute? Sos. Cari mengenai udut. Anu utang duit 50.000. Kopi. No. Nanging
nanging wanci nek atimu wae lho. Iya. Manut dalange buanter luput. Lho aku ngene iki nggodho kok, nggodho imane Mbak Elisa. Piyayi karo apa jenenge Titi Laras karo urutan bisa apa enggak? Ternyata bisa. Ternyata yang tidak bisa saya gitu. Gini. Dan ana ingkang rubeta Arana nyunta tresna na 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 nadyan mengsrana piranti gambarmu uga ya ngeklo Oke. Sing gedhe pangapunmu kang mas bebujanku sambungku mengawajib lalu rupita saremu Ya, ini yang kemenyek Mbak. Mentah. susah ya kayak menyak itu. Iya, Aku biasanya kayak cowok-cowok. Oh, gitu. cowok-cowok ke cowok-cowokan Iya, ya. coba Ya ya. nggak apa-apa, yang penting itu kita itu bisa merasakan gending. Oh iya. Hmm. Mendiah boya ento sita urip lan katika mesti bakal jarair putri Celestia nganti sanyubara ing
Matur sembah nuwun Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Pak Digareng katuran minggah wonten ing pepanggungan panjenenganipun Ibu Susi kadherekaken kalian Pak Winarto. Bu Susi sekalian Pak Winarto. Nggih Pak PLT Sekda. Tindak panggung. Nggih, nyuwun berkahipun Pak Win lan nggih Bu Susi nggih. Wus kapungkur hatiku kapungkur sekali manung sutengku kawangan Gayeng ten Mas. Inggih napa? Gayeng. Oh nggih alhamdulillah Pak. Becik rabine sabda mengke anu nggih. Napa? Kanca-kancane diaturi mriku nggih. Kon nyapa ki? Arep kon nyapa? Lah gebrung-gebrung niku nggih saged to Pak. Nggih. Wilujeng dalu. Nggih, Wilujeng dalu luar biasa Mas Putut. Penggemar jenengan niki semakin tambah. Jadi grit jenengan sudah semakin meningkat. Inilah aset Kabupaten Magetan. Tepuk tangan untuk Mas Putut. Napa Pak? Wong TikTok kula malah sudok sabar-bare. Kula niku dalang ya, dalang. Nggih. Kula niku termasuk seniore Mas Putut. Tapi saya sudah bangga sekali Mas Putut sudah bisa meneruskan. Ada satu kesempatan waktu niku kula niku nganti nggunake tumpeng kuning. Oh nggih. Kula potong tongkat estafet saya berikan Mas Putut. Alhamdulillah. Sudah disukseni di Magetan. Nggih, tepuk tangan untuk Pak Winarto ugi. Nggih. Ikhlas. Luar biasa sekali. Jadi tolong kanca-kanca didukung semuanya nggih. Siap. Khususon menika datang warga masyarakat, Mas Putut didukung supaya semakin Magetan itu muncul di dunia seni budaya. Termasuk Mbak Elesia nggih, Mbak nggih. Luar biasa Mbak Elesia wis. Ya, Mas Gareng mboten patek luar biasa nggih, Pak. mboten wong niku jare kethek. Oh nggih kethek wonten nggih. Pak Win. Halo, Mas Kethek. Nggih. Nggih niki anu Mbak Susi, Bu Lurah. Ibu Susi nggih. Oh, monggo Bu Lurah pun. Kula nderekke Bu Lurah mawon timbangane Bu Lurah rada ndredeg Nggih. Jenengan mboten badhe ngedalaken suwanten Mas, Pak. Suara apa? Biasane hukum panggung, Pak. Nek mboten ngedalaken suwanten niku ninggali ngoten nggih. Ya wis tak tinggali donga wae lah. Aku nek kulino ninggali donga. Nggih. Alhamdulillah Pak Bin nggih. matur Monggo nuwun. niki Bu Suci badhe ngaturaken pepeling. Oh ya. Nggih. Siap nggih Bu Susi nggih. pepeling. Benjing nek anu napa jenenge badhe nanggap ampun savana mulih wayangan nggih Bu nggih. Nggih. Makanya kalau mau kan sampun Nggih. ngaturaken. Terus Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Kades, Duoyo kemawon, monggo kita nyengkuyung sareng-sareng untuk menghidupkan kembali tradisi dan seni budaya. nggih. Khususnya Bersih wayang desa kulit. niku tetep. Khususnya wayang kulit. Walang sangit apa? Wayang kulit. Wayang kulit. Wayang kulit niki dalang tok lho Mas niki teng mriki niki. Wes tu nggih. Nggih. Niki dalang kebab niki dalang. Alah pisan. Gerong niki dalang ruwat niki, Pak. Nggih dalang. Lah sing bonang niku nggih dalang Magetan. Nggih, Mas Ragil. Mas Ragil. Lah niku dalang Medion. Pancen Luar biasa, khusus pun. malam Nah. ini PY dibatali sedaya Pak. Nggih, sing gampang nika ya go tuwekan. Wis Nggih. muga sehat ya, Di ya. Nggih, niku dalang manten Pak. Sehat. Nggih. Arek sing ngenong kae wis untune nganti entek wis. Nggih. Nggih, monggo Bu Suci. Bu Nggih, Susi. Bu Susi. Oh, Bu Susi. Nek Bu Suci ki mbokku. Oh iya ya. Bu Susi monggo ngaturaken pepeling. Oh nggih. Nyun pangapunten
badhe nyarirani piyambak kanthi bawa langkung rumiyin Ibu. Mboten, langsung nggih. Niki sing mbayari jenengan aja diperintah Mas, men sak karepe Mas. Lho kuwi piye to sampean ki kok malah wah wis Maksud kula ki kok timbang kleru kok Mas. Wis sampean ki wis. Mas. Khusus niki Bu Susi, menika mengke khusus Pak Dekane dipun potong nggih. Nggih. Pun to jenengan potong ngantek resik to. Kula tenang Mas. Lho sampean ikhlas bengi iki berarti. Wong wis lunas kok. Nggih. Niki Waranggono Magetan Mas Purute urung dikenalke ya. Nggih. Kenal padhaan. Mengke kula kenalaken Pak. Nggih, Nggih. Iki Un ki pindah Magetan karo Naryo. Nggih, pindah Magetan. Mengke sing disuwun ngoten nggih Pak Pin nggih. Nggih. Monggo niki Bu Susi niki. Siap. Pepil nggih. Langsung nggih Bu, berarti Bu. Langsung mawon aja. Oke, Langsung siap. kesuwen marai ora menarik Mas Bu. Oke, siap nggih. Mesane Mbak Lisa ben dinikmati siap. oleh warga Nggih. masyarakat. Monggo, pepiling dados Mas monggo tak tampung. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Aku tak joget ya Mbak, sampai terus Mbak. Ayo Las. Subuh. Oke, tepuk tangan untuk Pak Winarta. Burlan asar. Ngetoke tindak muka. Maghrib lan isa sepi. Ayo kan. Iku perintah aku
penting sehat selalu. Alhamdulillah sehat, Mas. Naringan lancar berkah barokah. Amin, amin, amin. Ibu amin. Susi Ibu terima Susi kasih. matur nuwun. Sampun Nggih. ngregeng gayengaken. Nggih, meling mawon Nggih. buat YouTube. Siap. Ngaturaken sungkem dhumateng Pak De Purbo, nggih. Oh, nggih to. Nggih to. Dan jenengan sing ngatur kita Pak De Oh, Purbo. nggih, siap. nggih. Bapak jenengan iki kan apa ya meh. Pak Nggih. Purbo Maksudnya Pak Purbo Carita Ponorogo. Purbo Asmara. Purbo Sasongko. Kae sacong. Sampeyan ben Saya kira nek Purbo Sasongko. lho ngopo Matur nuwun. Matur nuwun Pak Wi. Nggih, nggih, matur suwun, nggih. Tuduk Sukses, tuduk sukses. tuduk tok gendak ya. Matur suwun Pak Wi, Ibu Susi. Oke, matur nuwun Mas Gareng. Nggih. Pak Winarto kalian Bu Susi. Betul. Sembah nuwun, sembah nuwun. Yayine Matur jan. suwun. Matur Ngopo lho. nuwun, matur nuwun. Bu Sampeyan Susi. iki nyapa to? Wis kondur barang kok malah sepagah matur nuwun. Teng mriki ae. wau kula ki lali dereng matur kali Bu Susi. Oh. Matur nuwun nggih Bu Susi. Nggih. Rekening ada di bawah sini mesti kalau salah. Oh, aku ora Mas. Ora sampean ora nyuwun ngono kuwi ya. Boten. Aku ora kok ndremis ngono ki ora, Mas. Ora. Lah terus Ya guru mengharap. Ora. Cukup turah. nggih. Pak De Gareng, Nun, Mbak nun. Birgita kalian Mbak Dian katuran minggah. Mbak Birgita kali Mbak Dian. Ya, Tunggah ke ngendi ki nggone iki sempite ram ngene. ora apa-apa kono uyel-uyelan ra apa-apa. Lah nek gorono ki ora anu kok nuntut tok panggunge. Birgita kalian Mbak Dian. Iya. Kasih spot. Duduk. Iya, Adit Laras ya. Ya. Garap. Ya. Kecret siji lho. Ini tadi adalah Lorenza Laras ya. Ini sing dalu Mbak Birgita. dalu, Pak Jan. Mboten derekne Mas Akbar ngene mau nggih. Mboten derek Mas Akbar nggih. Lah genah derek sampai. Oh iya ding, heeh. Mas, wis no. Heeh. Anakku wedok iki karo Mbak Birgita tresnane ora mum lho. Anaknya apa bapake? Anake Aku ngawur. tuku es krim dhewe dhek gak tukokne nesu. Heeh, ning Mixui mau ya, Mbak ya. Miksu. Heeh. Milu sing dalu Mbak Dian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalan. Nggih, Mbah Jan. Yayi loro iki kudu anu Mas diduete. Nuwi saurunge munggah aku wis di WA. Aku duetan karo Mbak Dian. Oh. Ora tahu sapa sing ngomong. Kuwi kan Ipin-Upin versi cewek, Mbak De. Sedulur mriki kersane pirsa Mas. Iya, Turut. pripun? Mbak Birgita nika asli pundi daleme? Nggih, dipun anu no. Kenalan. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu warga masyarakat Barat nggih Mas. Nggih, betul. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Nggih, nderek pitepangan Pak Bu, kula Birgita Ayu. Iya. Aslinipun saking Kediri nanging saiki ten Solo Pak Dalan. Oh, ten Solo. Sudah menetap di sana ya? Nggih, Oh insyaallah. iya. Sudah lulus jenengan, Mbak? Sudah. Dari isi Surakarta ya, Iya. jurusannya tari ya Karawitan, tadi. eh. Oh, karawitan ya. Karawitan. Nah, tadi bisa nari kan sekilas nari tadi. Lo ya. kan ya belajar nari, ya Ya. belajar nabuh gamelan, Betul, ya belajar betul. linden, Ya. ya belajar menulis. Ya. Belajar menulisnya balik TK nah berarti. Maksudnya menulis itu menulis penelitian. Oh ngoten begitu lho. ya betul. Sisihnya. Sebelahnya, Nggih. sampingnya. Sampingnya. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Selamat malam. Kayak guru TK ya. Jalan-jalan Cakep. Cakep. sambil lihat ogoh-ogoh. Iya. Kok sambil lihat Pak De Garing piye ta? Odok. Ogoh-ogoh. Oh, ogoh-ogoh. Apa
Apa, Nduk? Ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh kok odong-odong. Lah ya odong-odonge cedak ogoh. Oh iya iya. Ogoh-ogoh. Heeh. Terus Jalan-jalan Perkenalkan. sambil liwat apa jenenge sambil lihat ogoh-ogoh. Perkenalkan, nama saya Dian Munasiroh. Oh, ya. Pak Degaring Genti ngono kuwi, pantun ngono kuwi. Cek ngono. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Gareng tralala le. Ngono ae sak kecekele nyapa to. Penting dadi duit ngono ngapa. Nggih, kula asline Madiun Bapak-bapak. Oh, asline Madiun. Saiki Sakniki teng mriki. Ora, teng Oh, saiki ini Caruban. Barat. asline Madiun sekarang domisili di mana? Di Solo. Solo juga. Nggih, status masih perawan. Weh, Kuwi sapa? Kupinge, lawan kupinge. sing dolanan HP kuwi sapa ya, Dik ya? Wintet. Oke, Mbak Birgita, menika kala wau wonten mamundhut lagu saking Bulurah Manjung. Nggih. Menika kala wau wonten pundutan Loro Jonggrang. Terus menika kala wau regedek-regedek Dimas murih regeng swasana monggo ninggal katresnan matur menika saking Pak Kami Tuwa putih menika Prampelan. Nggih. Terus lan ugi saking rencanganipun piyambak menika kala wau Ki Dalang request sambungan dalu wis diwirangani. Anu apa jenenge gubuk asmara saking Mas Ragil sing punang niku. Pokoke tak sebutne kabeh iki. Mas Ragil request yan. Napa? Oh, Mas Ragil lho request yan. Request dek, transfer yo ora request terus. Oh menika Mas Badar ugi saking dalang saking Nganjuk nika dalang milenial. Masih Mas Akbar menika Mbak Brigita nggih. Menika nyuwun gending tambal ban, kethuk loro kerep nggih, transfer 15.000 Modaro. 15.000 wae. Masuk bisik-bisik, aku bar iki ra melu nek dikecerai terus. Mulane muni ngono. Heeh. Oh, wonge wis anu kok mentale wis kuat kok Debir kita kok malah. Pancen ora. Pun sakniki sak merdikane mawon badhe ngersakaken sing pundi. Ndak ngomong apa sih? Apa ngapa? Ora ngomong. Pak nesu lho, Pak. Napa nyapa? Wah, brak terus kok. Nyapa? Ora apa-apa. Jangan baleni ngomong apa, Mas. Ngomong apa sampean? Wis ndang. Lali. Saiki wis adewe meneng wis cep meneng ben wong ben ngomong. Lah dalange piye wayangan kok dalang meneng ki? Mas. Mas e. Ya ora wangun to Mas, moe wayangan kok meneng kaya wong seripah. Lho, Nggih, monggo Mbak Brigita milih sing pundi? Lurah Manjung, Loro Jonggrang. Terus Pak Kami Tuwa Prampelan apa jenenge? Ninggal Katresnan. ben milih sing ndi? Heeh. Oh, gak enak sing iso Pak. Kuwi katresnan iki ngopo kok ora enak sing iso? Ninggal katresnan. Oke, siap. Oke, monggo Dik P Mas. Dik P Mas ngambil kendang, monggo nggih. Oh iya, Mas Dedik tampil di muka. Ayo berdiri Mas, nek perlu Mas. Nggih, monggo. Heeh, yo. Heeh. Tak mi. Mas. Kowe engko nek wani tak wehi rokok apa aja. Ayo nang ngadep. Apa? Mas. Apa, Cek? Mas. Apa, Cek? Mas, ngadeg nang tengah tak mi. Ngawur. Mas gapuk ning ngono lho ngawur. Iki lho. Diweki mik ngono ta, Mas. Jarene, aja ngono, engko ae. Yo, ninggal katresnan. Oh, Rani, jebule kowe mlejang. Dudu. Om, telolet Om. Tak kedah. Nangis sajroning ati.
Mas. Yuk, sageran sesek Mas. Yuk. Nuwun kula ingkang sowan monggo dipun menggahaken menapa wigantosipun yo pringgongan ditugel ditelengan pacangengan anyar ditolong injeng talengan kendangane Mas sosok jos sosok Kendangane kemlewek. Oh, kemlewek. Piyayine guru senyu mawon niku anu Mbak Birgita. Apa rong duwe Mas. Apa rong duwe pacar, Mas? Niku to. Dereng gadah niku. Oh, lah mesakne tak jodohne, Mas. Kali sinten? Karo iki lho Hana Loka. Aduh. Aja iki. Lah yo, heeh. Eman-eman Mas. Beda keyakinan, Mbak. Mas Mas yakin beda keyakinan? Mbak Hana Luka enggak yakin? Oh, ra. Maksudnya keyakinan ki nggo nopo? Alon-alon bae to. Iki nyapa to kok garis bawah itu ora gelem gawe, anu wae. Lah wong kemerungsung. Aja Yuk. lali bawali. Jane kesenian opo? TikTokers ya, terima kasih. Ya. Wih koyo nono piye inspirasine iki mesti. Dadi baleni apa piye kok? Coba yo, lu tak der yo. Manam Jupan. Oh ya turi-turi putih iki. Inspirasine turi-turi putih. Aja ngesruh to, Mas. Aja ngesruh. Ya. Garapan iki lho suwan iki mau lho. Oh ya ini anu spiral itu loh. Viral. Nek spiral ki alat KB. Wow malah dikenake ngalup sampean. Lagu berikutnya ya Mas. Iki nggon KB iki lho ki piye iki ora mbok teruske iki. Nek KB opo emang? Arep melu wartaya wae. Sampe tak bedheki nek no. Ora. Bedane KB pil KB karo pilkada apa? Nek ora roh ya wis lagu-lagu wae. Iso. Nek pil KB apa nek Kita pilkada ora apa? yakin to dalang siji iki ora yakin iki. Pilkada apa nek pil KB apa? Pil KB alat kontrasepsi. Heeh. Terus nek pilkada itu adalah pemilihan umum. Lah ngono. Cupet, pemikiran cupet. Lulusan SD ya mesti ya? Iya ora masalah ini lah 6 tahun. Lah terus bedane pil KB karo pilkada iki opo? Menika wonten pamundhut lagu tesih. Hei!
sampean kawah-kawah aku sing luruse kudune sing ngederke iki kono. Ora patek yakin. Iya no. Engko ae lho sampeyan mesti yo gawe-gawe terus. Aku ki dalang kok mbok kon ndagel iki piye to jane. Sampeyan dalang piye? Mboten. Ya wis. Ora arep nyumpet rezekine kon. Sampeyan dalang piye? Mboten. Tamat wis iki genti anu Mas Gareng. Iki genti apa kuwi jenenge Mbak Rendra karo Mbak Analoka. Nyapa iki nyapa kok tingak-tinguk. Ora apa-apa, sabar. Ora sabar prawis nglalu mau-mau aku. Iki. Yo sing tenang to nyabul sampean jenenge. Tenang. Anake sampean pira? Anake sampean pira, Pak De? Sida Mbah Nyol tenan ora? Ora sida. Anakmu pira sih tak takoni? 4. Ya wis patut, nek arep nglalu wis patut. Ngono kuwi tok. TLK. Tak kira TLK ki apa? Lek. Tak kira nek anakmu 6 lanang kabeh, mbok jenenge PI kae. Alah kuwi lawas. Anak kuwi 4. Ngapunten saiki mbarepe ndandim lho, Mas. Komandan kode, Mas. Dandan dinamo. Sing keloro? Ya dandim kabeh. Oh, ya guru kuwi tok ta? Ya oke jan. Sampeyan ra yakin kok. Telek iki ya. Mbak Analoka karo Mbak Rendra. Heeh. Saya mau tamasya keliling kota. Sego. Wis iki jane dagelan apa bakul catering jane iki? Ora payu ndagel ya ngubungke sego. Ya iya. Pak Dik, iki kanca-kanca niki takjil saking kula. Wo wis kewanen tenan iki. Ini wong mampu kok Lha iki- padake. Iki sing urunan bapak-bapak ibu-ibu lurah lho kok malah mbok akokne iki piye to sampean iki? Lho wong aku ya urun kok. Urun apa? Donga pengestu. Lah wong ngerti aku nang kono nang mburimu arep rene, arep maju. Mbok sing mbok tulungi iki aku malah sing mbok lungi malah segone lho mbok tulungi. Ora apa ya pilih segone lho nek dipangan. Lah kowe arep pangan apane lho? Apa iya? Masa kowe emoh Mas mangan aku? Masa emoh mangan aku? Alah sing nang omah ya padha kok ya apa. Luwih gede. Nah iya, pilih sing dalu Mbak Rendra. Dalu, Mbak Yu. Pilih sing dalu Mbak Analoka. Dewi sing dalu Pak. Nggih, lho ngene iki lho, piyayi iki halus ngene iki lho. Iya. Ngene iki lho. Selamat malam Mbak Analoka. Selamat Wah, malam Om. hidung kamu mancung bagaikan pelorotan TK. Selamat malam Aku. Mbak Rendra. Selamat malam Mas Gareng. Aduh bokongmu kaya bemper. Bahkan aku nu maju. Keunikan ya. Kelebihan, Ini adalah kuasa dari Gusti Allah. Yang satu kecil, yang satu besarnya kebesaran ya. Iya. Yang kecil kekecilan. Mm-mm. Mbak Hana karo Mbak Rendra sudah di sini. Ya. Mau nyanyi lagu apa? Loro jonggrang ya. Roro Jonggrang ki enek lanange enek wedoke. Ya sama sampean no. Yakin pora? Saya toh. Engko ora yakin. Yakin. Yakin aku wis kudu melu gatra koyo ya. Ini aku tengah. Ya. Apa dikancani Mas Rasno? Ya. Duh, Ya, langsung ya, Loro Jonggrang ya. Nanti wayangannya rampungnya tidak sampai semalam suntuk, Mas. loh iki kene kaya ngene kok arep ngendikane Pak Winarto akan memunculkan dalang-dalang daerah. Wayangane nggone dhewe kok arep wayangan kukut sedelok ki arep Sik, ngopo? semalam suntuknya artinya apa? Semalam suntuk ki ngantek semalam. Salah. Semalam ki hawane mung suntuk. Lah kok iso? Dadine aja nganti semalam suntuk. Gitu. Halus malam Iya. ceria. Kok pelilak-pelilik itu mudeng enggak sama bahasannya? Mudeng dong. Iya. Maksudku ngene lho Mas, Gimana? sampean ki ning nggone dhewe putra daerah. Penonton akeh kaya ngene iki wayangan ora usah kesusu bubar. Nek cara barat kuwi nek sing penonton iku isih akeh ya terus, nek sing nonton kok kondur ya wis bar. Iki ki tetep akeh ngene iki. Oke terus. Oke. Mula penonton ngene iki nek iso wayangane sesuk bubare jam 11 awan.
kanca-kanca pengrawit mulih kok dalange demi mil dhewe nang kene. Karo sampean ngancani Ora, aku wis lunas mulih mau kok. Iki duet. Duet. Aku Roro Jonggrang. Aku Bandung. Ya. Heeh. Roro Jonggrange iki. Loro jonggrange kuwi loro jiwane sampean, Mas. Sik to. Kowe Bandung. Bandung Bondowoso. Ki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Lah aku. Loro kuning. Oke. Habis ini nanti tambal ban ya, Mas ya. Oke. Metu ta iki? Iya no, ada request tadi kok. Lorenza. Ya. Oke. Uduk Lorenza. Apa? Lor kali. Yuk, monggo Roro Jonggrang. Ayo. Hasar ya laras. Dalam Putut Channel. Pak Santos, sejalan-jalan semenjak ayo. Masuk. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Salalalalala. Nora mokal akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyong. Sapa iki? Obat-obat dasar wanita keparat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Daparmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Roro Jonggrang manut tosut pundhut garwa. Joko Bandung, aku derpe kebono. Candi sing mas, sawengi aku dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Nora mokal akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Kanggo kuburan rambung, kalau mati tanpa seranuku pola, kanggo sedang
Para jumbrang dolanan ning sirkuit iki mau sampean balapan. Balapan. Luput nek. Kowe dadi dadi dagelan jo ecak-ecek ngono tenanan ngono. Kok sae-sae nyapa to? Memang kowe balapan. Garapane kanca-kanca ki tegese seger. Oh, seger. Ora. Wes terus. Maksudnya ngene, umpama aku dalange, kok diiringi kanca pengrawit sing seger-seger garapane ngene iki, yen aku dalange, yoga-yoga iki tak undake kesejahteraane. Alhamdulillah. Contone piye? Ya mulih-mulih ki jak mangan soto. Lomo berarti ya. Paling ora ngono kuwi. Sopo kuwi? Aku. Kok iri? Yen aku. Yen sampean ora. Aku imbuh terang. Mesti jak mangan ning omahe dhewe. Iya. Bagaimana sudah Langsung satu tambahkan lagu? ya satu lagu lagi ya. Satu lagu lagi. Iki apa ditambahi? Nyapa tambahnya apa? Pira mau? Tambahi anu sesindene iki lho, Mas. Enggak, nanti yang terakhir bombernya Mbak Deni sama Mbak Lia. Mau tambal ban mau pira? Tambal ban. Keluntik pira anu transfer pinten? Langsung mlebune Brigita mau. 15.000. Oh, Mas berarti Badar mau, heeh. Berarti pit motor. Kok supit motor? 15.000. Nek mobil piro? 50.000 pakat 5 kadang ya ngono Mas, ora mesti. Ban setum lho tambalen. Sing Ya, tambal ban ya yang di grup. Biar marahi. ora. Oke, siap. Moji nemro. Oji-roji. Nggih, meneng-meneng menika. Pripun Mbak Analoka? Has Carya Laras. Niki lho mbek kong kali bubas. Nggih, nyapa Dek? Kada nyanyi napa? Oh, Dek arep ngadeg kan Mbang Bobo. Nggih tambal ban niku bareng-bareng, Pak. Oh, nanti ada ya. Saiki. Heeh. Engko esuk. Kula mundi dawuh. Oh, nggih, Bendahara. Sampeyan bose aku to? Nggih. Lah yo. Iki ben nyanyi dhewe kok. Yo, tambal ban. Dados. Yo. Oke, sindene ngadeg kabeh. Lorin sayo. Sampai berdiri semua, ayo. Has Carya Laras. Ya. Asik-asik pakai celana ya, celana komprang ya. Oke. Ya. Senam aerobik atau foto-foto ya. Aku Asik-asik. Ya. tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan. Nonet. Golek pangan duit sing halal. Ya. Waton cukup Ya. kanggo sandang lan pangan. Gayanya ganti ya. Aku iki Nganti suwo pokoke cangkemane iki terus ya. tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit ning kantongan. Wayah apes wetengku krasa kroncongan. Ya ini singlenya bawa radio ya. Lah aku nggawa apa, Guys? Ya, Mbak Rendra bawa pencon ya. Ya. Juri kita tinju ya. Mak jedok, mak jedok, mak jedok. Ono ben pecah. Wah iki mesti rezeki tenan. Macet dok. Ban pecah maneh. Isih esok rejekine tambah lumpuk. Tambah lumpuk.
Radio Suara Daha. Ya, Mak Jeder ya. Terima kasih ya. Suwuknya diompak tadi ya. Iya, ini lagu Indra lawas. Nalokaya. Mbak Elisa jangan duduk dulu. Oke, ya. ada Menemani Mbak Denko sama Mbak Lia ini, Mbak. Mbak Denko Ya sama Mbak Mbak Lia. Oke, ya. siap. Aja. Ngeten iki jenengan nek tindak mriki konten sing nderekne sinten, Mbak? Jenengan. Oke, pode. Oh. Alah, oke, Bareng aku. pode. Bareng aku. Bareng kowe. Bareng aku. Caudet dulu lah kalau pada. Jagani kalau mobilnya mogok yang nyurung itu ya. Iya, ini yang nanti tak tambal ke. Bocor halus. Nggak Ora pandai, penak nggak lho, iki ora pandai, penak lho nggak Mbak Elisa ini. Nggak pandai, Mas. Omongno nyapo tetap menang ngono kuwi jenenge. Ngomong ya ora kanggo. Iya. Jawa pada lang nih. Ya, Mbak Deni sama Mbak Lia, wilujeng dalu Mbak Deni, Mbak Lia. Wilujeng dalu. Ya. Waduh. Suarane lho, Mas Garing niku Mbak Deni suarane ngono kuwi nyapo. Mbak Elisa sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Lia sugeng dalu. Kendali Mas Gareng. Deni, selamat malam. Selamat malam. Iki jane sinden apa kernet ya iki? Manol pasar Mas iki. Iya sing Mbok sing halus. Niki nggih halus ngomong kula nggih basa lho. Iya. Kula lho nggih muni nggih ngono lho. Oke. Kan kula basa. Nyambut gawe wong iki kok ameng-ameng nyawa. Kan nggih niku basa halus. Maksudnya iki diperhalus. Sugeng contohnya ngene, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Mbak Lia selamat malam. Selamat malam Mas Gareng. Good night Mbak Deni. Halus. Piye to wong iki jane? Jare kan halus. Halus patakmu lho. Wes kena patak wes. 1-0. Makasih. Lah ket mau aku gak kebeneran kok. Saya meneh aku, Dik. Ngopo kok ora kebenaran iki? Kok ora beneran maksudnya iki dengan lemah lembut. Wong dalu, lha kuwi lak kaya wong kabar-kabar. Lemah lembut. Dadi kaya ngene iki lho. Sugeng dalu Dek Elisa. Sugeng dalu. Oh, enak. Ngono lho. Carane ngono. Dek Lias, selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Mas. Oh iya, wis ketularan dalange. Lah sampe ora jelas. Nganggo ngene. Kang dalu Dek Deni. Sugeng dalu. Yes, lumayan. Lumayan. Wong dalu, ngene iki lak tenan Mas. Iki malam pertama di bojo iki geger. Tenan. Nggih. Wah, mesti rampung terus. Lah kok iso ngono lho Mas Jano iki. Kok iso? Ngene malam pertama mesti wah ning arep lawang enak tenan. Oi, enak tenan. Oi. Kacek pora. Kacek. Nggih. Mbak Deni menika kala wonten pamundhut, Mbak, saking mriki. Nggih, pamundhute napa Mas iki? Aku ning kono bebar mendem. Kowe tek kaya sinden mendem PPO to iki. Lah aku kan mengikuti suasana meriah iki mau. Ya oke lah kalau begitu tak kancani. Oke. Akan anggur merah iki. Iya. Monggo, bajing loncat dipun bawani. Oke, bajingan loncat. Bajing. Gitu wong iki. Bajing. Tahan pade. Pipi aku diapake kowe ya? Hah? Timbak apa ke timbak? Timbak apa Dus, ke? timbak Tembak. Tembak kok ngene iki. Lah pelurune. Bajing Loncat. spasi loncat. Apa tadi? Bajingan loncat. Astagfirullahaladzim. Wes. Astagfirullah. Wes tenan. Jajal nek kasar kaya ngono ki suarane kaya apa Pak Degareng Suko? Ya ngene iki suarane ngene iki kok kasar kaya piye. Wis kono karep bajing lo apa kuwi? Bajing loncat apa arep bajing mangan kambil karepmu kono wis. Aku sing nembang kowe bajinge. Wis kaya preman lho Mbak Ardun kowe suarane. Oke. Ndek bojo ngene iki stroke ngadeg tenan. Monggo Mbak Deni. Aku nembang. Ora yasinan. Nama bawa to? Iya dong. Bawa. Iya. Dik kaya wong nak Kok dadak ngene iki kok. iki suarane tenan iki. Suarane karo slogan iki kaya wong nantang wong sak barat iki kaya ditantang kabeh ngono. Iki wong wedok.
Itu sih kan bagusnya oh ya Pak De. Ngene iki lho. Nah, yang bagus gitu. Aku aja belajar kok. Ngedet Mbak Dendi. Nah, Hadap kiri kira ada Pak Digareng. Ada Pak Digareng, ada Pak Digareng. Ada Pak De Gareng. Ngedet. Diwarahi Mas Gareng piye? Sing pas Jalan piye pelan-pelan, posisine jalan pelan-pelan. piye? Nah, gitu. Ojo. Awakku lagi ora penak ya. Setidaknya tuh diperhalus. Wong Jawa. Lho, sing karo Mbak Elisa Jawa Ya, aku belajar ya. Lho, Kan tekono neng ndi tekono. Temu di Mbak Elisa. Sing ditekoni iki aku. Oh ya. Baleni, tak coba baleni. Kira Mbak Wes Elisa. cedak omahmu ngono to. Ayo mlaku meneh, yo gandeng. Temu di Pak Digareng. Wayangan teng barat. Oh nggih. Ndereke Mbak. Arep gua batang to Mbak Elisa. Wis badar wis ra sida. Wis langsung dibadarke wis. Oke, makasih. Arep gua batang. Batang. Anu, Den. Bawa Ayo bawa. bajing loncat. Makasih. Aku bawa njaluk iringan. Ya, iringannya apa? Nggih, ki danyange rawuh ki Pak Digareng. Dudun, Danyange. apa Mas? Apa Iringannya Mbak Deni apa, Mbak? suarane? Iringane seks. Sek apa to? Saksofon, Oh, saksofon sing komplit to. Kok Wes. saksofon. Ya, iyange lagi rawuh ki. Saksofon. Saksofon ora seksofon. Oh, sak. Saksofon. Sak. Lah nek kowe iki sak semen. Lho rokoke Mas. Pelok. Dalang kondang rokoke. Nyek iki tak wae iki lho lah kok. Dalang kondang. Iki lho, nyekmu LAS iku lho karo SC cek double check. Dalang kondang rokoke kaya LC. Ora beneran. Lah kowe malah ra nggawa rokok dagelan Lah kondang. iya nyataan golek jalukan kok. Udah apa boy? Apa kowe? Oke. Ya. Siap semuanya? Oh, siap, Mbak. Oke. Yang ngendi to? Jangan tepuk tangan. Urung Mbak. Dereng. Dereng. Dek kaya panitia 17 Agustusan to iki. Wah, HP suara HP. Iki pindah kene modalnya. Urung rokok ya ngono kuwi. Ya. Apik kliwonan. Piye? Apik kliwonan. Kuwi mau ki paingan ki tembang Mas kok kliwonan iki piye? Lha yu paing pon wage kliwon. Gelut e. Ngentai aku. Oh, musuhmu lho. Ngentai aku. Kon ngentai aku kon. Boten, Mbak. Boten. Kon wani karo aku. Boten. Kon gak ngerti sapa aku. Kowe sapa? Loh, Den. Sarip. Weh, wedok kok sarep. Mboke Sarip. Aku londone. Saripe sampean ben dilangkahi karo kono. Gah, sing langkahi kuwi prakelarapen. Terus ki. Karepmu. Suwantene Mbak Deni dos pundi, Pak Digareng? Wah, sae Mas. Ternyata suarane manten serogolan ning bareng Nggih. nembang wis Nggih, plek hebat, kaya toh. wong Jawa Barat.
Ngeteni nyolong petek. Kedahe dibeto teng Karanganyar wis wae niki. Sae Mas niku gawa rono payu. Tak pek bojo. Ora, kok nyanyi lho kok nyanyi. Peken bojo. Lho lah, kaya ngono arep nggo abrak apa. Kan kena nggo ampet-ampet. Mlaku ro kowe lak kaya wong arep ngawinke jaran. Tidak sangkuriang jos niki jan iki Pak De. Anu Mas, ganti kula kok. Lah ganti napa? Lorenza. Ndang tekan ana selakmu. Wes. Saksofone ndi? Oh, wis 6 ro tok ae. Ya wis pokoke imajinasimu piye ngono lho. Kowe peh arep rabi terus takon saksofone aku ora gelem. Wis salin musuh genti. Iya. Mas, iki ngiringi bajeng loncat kaya arep ngiringi pemakaman jenazah. Lemes. Gusti kagungan penyawat nulangku Sepur. Tis, rokok gratis, monggo. Nah, dibagi-bagi mau nih gratis. Monggo, rokok gratis, monggo. Asline ukur duwe rokok to jan ngono. Awor wiraswara kaya awor maling aku. Rokok kanggo kok omah kok. Sing wis mau balekno Mas durung Mas. Tegesan ra apa-apa tak tampa Mas. Entuke garek iki kok. Ayo paingan terus ke. Ya to iki jan. Kok melu ndelasar iki piye lho? Mula kowe iki nek nembang ki meleko. Kowe nembang merem tinggal kanca-kanca ra nek wong ngerti. Ngadeg. Kaya Putri Duyung. Putri Duyung kok kaya ngene. Nggih monggo Pak. Ayo. Monggo Pak. Ayo sapu-sapu. Sarupi mundut lantaran hayang pisah abdi mun kitu mah Gusti ngaros. Saya nggih Pak De Gareng nggih. Sae. Ya ngono kuwi Mas. Sampe yo ngrasake to. Ya ngono kuwi rasaku ya ngono, seweng utuh ngono kuwi rasaku iki. Gusti ngaros.
boleh siap-siap. Uruh. Oke, bajing loncat selindro. Nggih, Mbak Lisa kalian Mbak Lia. Nggih, dipun temani nggih, Mbak. Ya, ya. Yuk. Jawa Barat menggok ning Solo sik. Tekan gon boga. Agak. Ngenteni aku mesti. Abdilapat narosan teti anjalna. Meh liwat. Ameh nang Madiun. Api
Ye, bajing deng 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 tok deng tok deng trek ya. Lho piye to kejane? Wis. Sasa. Pasare wis bubar. Iki jane piye to iki? Pamijen. Heeh, pamijen. Ora tepuk tangan kok dikepruki. Layak bojone giris arek dek. Nggih, matur nuwun Pak Digareng, Mbak Elisa, sampun ngrencangi. Nggih Mas Putut. Nggih. Sami, mugi dados berkah barokah kados kaya mawon. Nggih, mugi-mugi masyarakat Barat tetap berbudaya ngaten nggih. Ya. Bar niki tanggal pinten melih? Alhamdulillah tesih tebih kali jenengan Mbak Elisa. Ngetutne Kalih sampean kula. nggih no. Niki mboten Pak Dekareng. Mboten niku nggih tukang terang udan niku nggih. Nggih, matur nuwun saderengipun Pak Digareng. Nyuwun pangapunten Nggih, Mas Mbak Elisa, Kakak. oke, ayo rono ke rampung. Yuk.